Dek calone napa? Waduh, ini aja dibahas to, Pak. Oh, wingi mboten siot. Mboten siot 11 tahun kandas. Oh, iya. Mbah nuwun rawuhipun Mbak Elisa wonten Desa Ngetuk Gunung Wungkal Kabupaten Pati. Semanten ugi kula ngaturaken sembah nuwun ingkang ageng katur sedaya warga ingkang sampun dawuh nimbali kula saged sowan wonten mriki. Nggih. Pancen ilate Elisa kaya ngono nok mergo iki ora asli wong Jawa. Iki trahe kok Sulawesi. Ngapunten nggih menawi wonten ketul-ketul atur menika. Dipun napa nggih maklumi nggih. Iya. Kitul-kitul iki kentol-kentol, kital-kitul. Kidul. Ah, kidul. Kidal atur. Nyuwun agunging samudera pangaksami. Pangaksami. Nggih. Kok pangaksami, Sami. Pangaksami. Nah, Pangaksami samudera. ora dibalik kok pangaksami samudra. Samudra pangaksami. Samudera pangaksami. Nggih, makasih. Sowan Desa Ngetuk menika adicara sedekah bumi. Nggih, adicara sedekah bumi. Tadi sedikit bincang-bincang sama panitia. Nggih, ternyata Pak Sigit di sini tuh udah 2 kali ya. Iya. Tahun 2016. Nggih, kalih doso 16. Ora ono kok basa kalih dosa 16 ya. Kalau Mbok basa Indonesia sa 2016. Loh, basa Inggris ki lho takono lila 20 and 16. Berarti kalih doso lan 16. Oh iya wis sakarane. Nggih. Kira-kira kaya mangkono. Karo sakmenika kalih doso lan 5 doso gangsal likur. Alah, 5 dosa gangsal likur ki basa apa? 2.000 selangkung. Oke, 2.000 selangkung. Lah ini berat. Aku tanya kok seneng Pak Sigit sebabnya nopo Pak? Aku tanya gitu. Enggak, soalnya masyarakat di sini tuh suka wayangan sing atraktif. Wah, idenya tuh loh ada aja ya. Jadi yang memang masyarakat tuh seneng kalau gerak-gerak wayang terus delok sindiane bleguk ngono seneng ya. Oh, iki lagi bleguk-bleguk. Lagi bleguk-bleguk. Sampeyan sindenku tak tes kayang siji-siji. Oh iya, nggih. Sembah nuwun lan derek memuji derek mangayu bagya. Anggenipun saged nggelar kabudayan wayang ringgit wacucol. Wacucal kok wacucol.
Pacucal. Pacucal. Nggih. Dalu menika. Nggih. Mugi-mugi pangajeng-ajeng panjenengan saged kasembadan sedaya ingkang dados petani. Nggih. Dipun paringi tetanduran ingkang sae. Nggih. Ingkang kagungan ternak paringi sing lemu-lemu. Iya. Dometeng sedaya. Dumateng kok dometeng. Anu, ternake iki ben dometeng. Meteng itu loh. Meteng. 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 Nah, meteng. Itu ya. Nek nun sewu Mbak Elisa. Iya. Silsilah bapak ibu saking pundi menika? Silsilah, iki sewengi nyeritakno silsilah. Kiai kene ben do pirsa iki sakake. Nggih, ngapunten Bapak kula seko toli-toli, Pak. Bapake kok toli-toli. Seko toli-toli ngertos ya. Oh, Sulawesi, Kok nate Sulawesi. ngertos sek toli-toli. Oh, Nger- kok guyu. Guyu. Bapak iki kok guyu ya. Guyu wong gawa dhewe-dhewe. Menapa nge? Alamate. Napa kagungan, napa punya? Teng HP rampun wonten toli-toli ini Iya, wilayah nggih wonten ten Gmaps nggih Nggih. ditileki niku seko toli-toli. Nek Bapak toli-toli, Ibu saking Mboke seko Lambelu. Oh, Lambelu. Nggih. Toli-toline Bapak ketemu ning Lambelu, Injih. terus lahir Elisa. Nggih. Nama lengkapnya Elisa siapa sih? Elisa Orsarus Alaso. Orsarus Alas. Itu Nggih. artinya apa? Elisai apa ya artine udah elek ya. Elisai maksudnya bakoh gitu. Oh, bakoh kuat. Kuat. Heeh. Ya. Terus Orkarus? Orkarus sih tegese udu orang-orang Oh, gitu kenapa? ya. Kok orang-orang. Orkarus itu maksudnya kaya nek cara Jawa nur. Oh, cahaya. Ya, cahaya. Heeh. Ya, alaso. Al-Asa apa? Lah, nek basa Sulawesi to, itu tidak lasso itu kira-kira Pak Sigit duwe ning akuran duwe. Lasso. Ya kon duwe akuran duwe. Eh. Bapak-bapak kagungan, kula mboten kagungan. Oh, utang. Oh, dudu utang. Sing Oh, apa ya? brengos. Dudu brengos. Eh. Ana sing anu menonjol tapi dudu kemampuan lho. Oh. Apa? Udut rokok. Iki mondolan lah apa. Oh, blangkon. Lah itu alaso wedok. Oh, wong wedok sing bakoh, sing kuat bercahaya. Nah. Bendol, bercahayane bendol. Bedol iya, apa iya. bedol. Nggih, Nggih, menika saged sowan wonten mriki kula bahagia sanget. Bahagia kok bahagia. Seneng menika Seneng. nggih saged sowan wonten ngetuk. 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 Tulisane ngetuk ning macane ngetuk. Pak Jawa tuh angel dena. Angel. Ngetuk. Nggih. Ngetuk bisa tok itu juga ngetuk kan. Kuwi ngetuk, kuwi nganggo H. Kuwi ngetuk. Nek iki ora Ngetuk itu yang pegang itu satunya apa? Bonang kecil kuwi itu tuh ngetuk. ketuk. Lah iya ngetuk tuk itu kegiatan mengetuk. Aduh, aku ngerti omong rene ngombe obat mumet sik aku. Omongan Bener, karo kan? wis setengah jam iso muling awakku. Itu susah Jawa. Ada lagi organ tubuh ya rada-rada mirip-mirip ya ono. Apa? Tuk-tuk. Apa? Tuk-tuk. Tutuk. Nah, Kuwi iya. lambe tutuk. Nah, itu tuk-tuk konten. Lah niku ya beda sedikit aja udah beda arti itu Jawa angele kayak gitu. Iya. Makanya ya aku ya PCDS. Jawa iki kacek sak huruf iki beda artine. Beda. Upamane jeru karo jeruk sa. Nek jeru iki kedalaman. Jeru. Mung ditambahi K gurine. Iya. Dadi jeruk kuwi artine buah-buahan. Buah yang kecut itu kan. Oh iya, kuwi wis Iya. beda. Jeru. Garu karo garuk wis beda. Apa garu apa Garu ki sing nggo mluku ning sawah kae. Nek Oh, garuk iya. ki kukur-kukur ngene iki garuk-garuk. Ini Oh. kur. Iya, kacek huruf K kuwi wis beda artine adoh ngono kuwi. gitu. Iya, watu karo watuk. Watu Watu ki barang atos sing nggo mondasi omah kae. Batu kan watu. Heeh, nek watuk ki penyakit. Ngono kae. Oh ya, kacek setitik lah B Kacek karo B. setitik. Batuk Iya. watuk. Turu karo turon kuwi beda meneh. Nek turu ki wis ora eling apa-apa, nek turon ki mung leyeh-leyeh tangan tengen nyekel HP, tangan kiwa nyekel remote. Ngono kuwi turon. Bentar, ini kok beda itu me seko awal mau.
garuk-garuk, jeru-jerok. Terus apa tadi tuh? Watu-watu. Turuk. Karo turon. Kuwi beda. Nek turon kuwi isih kelingan, nek turu wis ora kelingan apa-apa. Wis ngorok. UE ning ndi? UE engko nek wis bar turon lagi UE ra melu. Ora. Oh, turun. Oh, tak kira nganggo juga. Enggak beda. Beda. Kok guyu, Pak? Kok ya langsung guyu ngertos nggih. Turuk edu. Wis aja engko malah kepleset kowe malah sumlah ngomong murata. Kan ya karo belajar lah aku. Oh iya. Menika request lagun kathah sanget Mbak Elisa. Nggih, Pak nggih. Nggih, mengke nggih nyuwun berkahe Pak Kades nggih. Pak Kades niki wau nggih kadosipun gerso mengke minggah pepanggungan. Tadi udah ketemu Bu Kades, Oh, udah iya. proto aku. Oh, oke. Nanti kalau udah ada waktu bisa naik ke panggung nyawiji kali Cakraningrat. Oh iya, iya. Oke, Mas dongane Pak Kades besok nanti DPR ya Pak. Iya ben dadi lurah neh seperiode iki lagi rong periode. Oh iya, telung Wong periode. ditresnani warga kene kok. Nggih tresno, ketoro kok nek Kades ditresnani mesti wargane melumpok kabeh tumplek-blek. Tumplek-blek kok blek-blek. Blek iki nggo ada roti. Nggih niku. Tumplek-blek. Karepku niku. Oh iya. Wah, bocah kok ya. Kamu ndutan napa Pak iki? Nggih, menika saking warga RT sekawan RW 3 nyuwun nyidam sari dipun bawani. Nyidam sari, nggih. Katur Pak Dalang menika saking Pak Hardi Kliwon. Oh iya. Iki lagune wae Lestari Perawan Kalimantan pujaning sih. Iya iya. Nggih. Nggih, asalamualaikum. Nyuwun kula nuwun nggih. Sugeng dalu, sugeng papanggihan. Kula badhe nyuwun sarung jagung mangke. Oh nggih. Wah, cetha budaya ya. Oh, iya. Padahal ning Pati tak ngerti dangdutan wae ini Boten, ada yang minta Bu. sarung jagung. Nggih. Saking kula kakek RT 3 RW 3. Kene nggone budaya, kene iki nanggap ketoprak, nanggap Lah, tadi udah tak tanyain juga kemarin pengajian. Dilalah sekarang ya paringi terang nggih. Wah, lancar iki sing lek-lekan sedalunata si paringi lancar. Amin. Sesuk ana ketoprak, wingi ya ana ketoprak. Wes segala macam ditanggap iki carane kesenian daerah diumbulke ya, Pak. Betul. Ku sinden-sindenku nek joget ya wis kaya mbane ketoprak kae. Tenane. Weh, Iki. lah nek joget wis kaya meye-meye. Meye. Wis Nanti kita kaya lihat. Wahyu Budaya. Wah, wis kaya Wahyu Budaya ngagel. Telu kita melani lila karo Indri ya. Iya. Oke, niki nyidam sari biyen. Nggih, tadi ada juga pamundutan dari Mbak Tati. Tadi ngirimi aku madu minta pangkur rinoso. Oh, pangkur rinoso juga. Dikawinkan nggak apa-apa ya? Engko meteng. Dumeteng. Ya wes kabeh ya, Mbak. Aman ya. Rinoso so boyone niku nggih. Iya. Heeh. Bar iki bar sak tembang kok Pak Lurah mau request podang kuning Mbak Elisa. Podang kuning siap. Ya nanti pas Pak Lurah di atas ya. Iya, iki pangkur rinoso. Coba kaya ngapa Mbak Elisa yo. Rinoso saya rasa Alhamdulillah. Sebening suaramu sa. Lagi Pak, kula niku nggih pengen tanglet niki kali Pak Sigit, kali sinden-sinden Cakraningrat kok iso kuat badannya ben-bengi melek terus Ben-bengi melek kok. Lah melek terus niku kok saged suaranya bagus terus Mbak Ida, Mbak Yosi tuh. Niku resepe ndablek. Dablek ki apa? Ndablek niku wis ora gagas kiwa tengen, pokoke atine diseneng-senengke. Oh ya. Perkara sing ora penting rasa gagas. Rasa gagas. Iya. Setia. Sing penting ati seneng. Nek ati seneng niku peredaran darah lancar. Lancar. Karena menurut ilmu kesehatan, tok sumbere penyakit niku Nggih. ketika hati gelisah,
penuh dengan iri dengki, terus ora percaya karo wong, isine mung susah, terus niku sok peredaran ora lancar. Wah, bener. Getih mandek ning pilingan ku dadine migren. Mandek ning dodo lara jantung, stroke lah. Lah wong edan ki atine seneng, wong edan ki guyu terus. Ning ndi ora klamben ya ora masuk angin. Ora masuk angin ora ono wong edan ora klamben terus kerokan mandek sik ora ono. Sehat terus ya. Mergo atine seneng, darahe lancar. Aku mau nyuwun pirsa Mbah Parlan. Nggih. Yus 80 kok persis sehat. Atine seneng nak sikit. Oh nggih Mbah Parlan. Iya. Berarti kuncine kudu edan kabeh ya. Kudu edan petuk gendeng. Gendeng kok gendeng. Gendeng kok gendeng. Lah iya. Gendeng kuwi dulure gendel. Iya, aku juga lupa ya Pak. Ini sambil mengingat-ingat. Tadi yo kadang yo penonton tuh semua punya koleksi gending dewe-dewe yo. Mbak nanti mangkurino so nggih kula eling-eling nggih. Eling-eling. Sumending sisihmu diderekke calone napa? Waduh ini aja dibahas to Pak. Oh wingi mboten siot. Mboten siot 11 tahun kandas. Oh. Oh ya Allah mesakne. Mbah. Ya ora apa-apa jenenge cah. 11 tahun iki wis kaya entuk omah entuk mobil ya. Ya kuwi berarti durung judune ya itu terselamatkan oleh Tuhan. Makanya aku bilang sama Mbak Indri ya, sing semangat. Sebelum janur melengkung itu bisa belok sana belok. Kudu ditetek-teteke. Tetek-teteke. Kok tetek-tetekke? Oh, tetek karo tetek iki artine beda. Oh, tetek apa? Tetek dikuatke didoakan bener nek iki jodohku tenan. Nah. Dicek sik Ndri angkatan laut apa guru kuliah. Engko nek ambune apa? Dicek sik. Iya. Kowe digaweke bedil-bedilan plastik dikira bedil tenan. Nah, nek nggon foto iso ngapusi ya. Yate. Yen wis rina muga-muga ndang entuk judul. Amin. Sing bisa mengikuti apa yang menjadi karirmu. Amin. Aku gak ke buru-buru, Pak. Luna Maya aja dapatnya jodoh 31 tahun, mbok menawa jodohku isih TK.
Oh. Gak apa-apa. Berarti hitungane seneng ngopeni sing enom-enom kuwi ya. Ya ora ngerti, jodoh tuh nggak tahu, nggak pandang usia kok. Iya, tak dongake ento. Lah Mbak Yosi lho, aku ki lho. Aja sih aja nggo panutan. Lah kenapa? Kuwi nggo kaca benggala. Ngono. Aja nggo panutan karo contoh iki beda. Oh gitu. Tak dongake untuk pengusaha sukses sing open yang seni budaya. Amin, amin. Bojone bintang tamu kuwi aja kok dalang apa pengrawit apa aja. Jangan ya. Pengusaha sukses. Pengusaha sukses. Sing iso ngupeni kanca kancamu. Amin. Wah, Dan sesuk iso nanggap Pak Isin. Iso nanggap. Nanggap. Wah, ya Membuka muga-muga lapangan ya. pekerjaan muga-muga bojomu Dongane. duwe pabrik sing gedhi. Nah. Pabrik apa? Yo batu bara apa? Oh, tak kira pabrik nganu tempe. Yo ora apa-apa. Bakul nek kuwi ya. Ora masalah, sing penting padha tresnane langgeng ngono. Amin. Dibacotke Nyidam Sari nggih Mbak Elisa. Nggih. Buka saking Mas Ndoyo Dwi Handoyo. Wes saka kibote. Melek ji melek. Ngombe kopi ku wajahmu kok ketok kaya bar kebanjiran. Ayo lah iya, apa? Omahe Ada apa Mas Ndoyo ini gerangan? di bar kebanjiran. Oh. Sak sapi-sapine. Waduh. Eh, Kelebus kabeh. lebus. Sapine Neles gebes ya. Sapine papat sing masuk angin isih telu. Yo. Bar dikeroki suwine Apa ya dikerok ya. Yo Nyidam Sari Mas Doyi yo.
Matur nuwun.